Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Kemis Pahing 3 April 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer luar. Para adi yuswa, pepinginan ingkang katenggo dening napi inggih punika enggal luar saking pakunjaran. Saksabunipun nglampahi kinunjara luar saking pakunjaran ngemu teges luar boten winatesan dening tembok lan pager wesi. Piyambakipun saged nindakaken menapa kemawon ing kawitan. Nanging kasunyatanipun senadyan sampun luar secara raga, piyambakipun saged ugi kinunjara dening kawontenan kadosta raga sekeng kaino nampeni diskriminasi utawi angel pados pakaryan. Ing kawontenan punika piyambakipun betahaken pitulungan amri saged luar saking momotaning gesang. Nabi Musa kautus dening Gusti ngluaraken bangsa Israel saking pangawulan Mesir. Nalika Nabi Musa nembe ngengen mendo ing Regdi Horeb, Gusti ngatingalaken diri dhateng Musa mawi grumbul eri kang kobong. Gusti lajeng ngutus Musa amri ngadepi Sang Prabu Pringon. Malah kepara Gusti ugi nepangaken diri kanthi ngendika, ingsun ana kang ana. Gusti punika Gustining Rama Abraham, Iskak lan Yakub. Gusti ugi prajanji badhe nuntun bangsa Israel medal saking kasangsaran Mesir tumuju ing siti prasetyan. Gusti ngiyataken Musa bilih panjenenganipun piyambak ingkang badhe ngawonaken Mesir lumantar kaelokan. Bab punika ketingal ing pangentasan 3 ayat 2. Mulane ingsun bakal ngegarake astaningsun lan gebak tanah Mesir kelawan sak rupaning kaelokan kang bakal sun tandukake ana ing tengahi. Sause mengkono nuli bakal nglilani sira lunga. Para adi yuswa, Paskah ing prajanjen lami ngemu teges luaripun bangsa Israel saking pangawulan Mesir. Gusti sampun ngluaraken umatipun saking Mesir lan nenuntun tumuju siti prajanjen Kanaan. Mekaten ugi kita minangka kagunganipun Gusti, lumantar seda lan wungunipun Gusti Yesus, dosa kita sampun kaapunten lan katuntun ing gesang langgeng sinarengan Gusti Yesus. Milanipun kita punika boten namung pasamuanipun Gusti ingkang tinebus, nanging ugi kauwalaken saking dosa, luar saking sengsara langgeng lan gesang ing sih rahmatipun Gusti. Milanipun monggo sami pitados lan mitadosaken gesang kita sakwetahipun ing astanipun Gusti. Awit panjenenganipun punika setya nyarengi nuntun ngluaraken kita saking sengsara. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken kawula kados pundi pakaryan paduka ingkang elok ngluaraken kawula saking dosa. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah para adi yuswa dalasan anak putu kawula tansah binerkahan dening paduka. Kawula pasrahaken lari kawula astama kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo ingkang wedal sakmangke sampun nampeni operasi jantung ing Jakarta. Kawula pitados menawi paduka badhe tetep ngreksa wonten ing pemulihan menika. Matemah sedherek kawula lari kawula punika tansah pinanggihan bagas kesarasan ingkang wetah peparing paduka. Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih ing GKJ Ungaran ingkang nembe nandhang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik ingkang nembe nandhang sakit.
Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Agnes Levi Rosa wilayah gangsal ingkang sampun nampeni operasi lan sakmangke wonten ing pemulihan. Monggo Gusti paduka ingkang ngandi maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Wardoyo GKJ Pugeran ingkang wedal sakmangke nembe nandhang gerah. Kawula ugi masrahaken Bapak Wiharto Semah saking Diaken Purwanti SA GKJ Magelang wilayah Sekawan. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kegiatan matemah Bapak Wiharto menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sragen ingkang wedal samangke nembe nandhang sakit, Ibu Sumartini lan Ananda Gisele. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit, kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro. Kawula ugi pasrahaken Ibu Bintarsi lan Ibu Sudiono. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Wahyu, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi GKJ Wedi. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widardi.
Mekaten ugi kalau pasrahaken sederek Hesti ing Kikaji Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing Kikaji Semarang Barat, kawula pasrahaken sederek kawula ing Kikaji Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sak mangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga